Iki mang mari mulai kerja lur. Nah tak wasno nek pinggir embong nek mburiku iki. Lah kok ono suket ijo-ijo. Wah tak ndeki lah eman-eman. Daripada kedisikan wong ya tak peki ae. Lek ngene iki lek randang dipeki yo kok ya sapa-sapa sing dhisik ya kuwi sing ngepek. Dadi aku tak ngarit sik yo entenono. Jadi sementara sak mono sik ya. Engko lek ngenteni aku ngarep sampai oleh ya wis suwen. Oke, sing penting tetep semangat.